Sumangkang sesumbar lindu kentar paterkang bumi konjing Jalatri prakempo banyune kumambang kuing pocapan nipun atiku no ati kang atiku panatikan kidang ati kong pangesti ati kuno ula iku lalu pisan mati sampyo
lelakone kanthi laku tegese lawan kas tegese kas nyanto sani setya butya pangegese torang para mohon perhatian, maaf, Fortuner putih 1059 ya. Fortuner putih mohon parkirnya digeser menghalangi yang mau keluar. Fortuner putih 1059. J1 putraku ngger si ande lumut dumuruna ana putri kang unggah-unggahi putri nengger sing ayu rupane kang dadi asmane nasibu kula dereng purun nasibu kula mboten madon nadyan ayu sisane siyoyo kangkang putraku ngger si ande lumut tumuruna ana putri kang unggah-unggahi putri nengger sing ayu rupane genteng ijo iku kang dadi asmane kula dereng purun dosibu kula
putri unggah-unggahi putri nengger sing rupane gandeng kuning iku kang dadi asmane Yeah.
Pagelaran titiwancipun niki seni kabudayaan
Krida budaya wonten ing tlatah mriki ayo para yoga kendang gong bonang ndang unekno iki wis tiwa jadilan krida budaya sing wis kondang kaloka pimpinanipun Bapak Agus Santoso mugi-mugi dipun paringi yeti saged langgeng salaminya semut ireng wanana sepi kebobong krang nyabrang kali Bengawan keong gondang jalak sungute timun wungku godhong wolu Surabaya geger kepati oh ya hae oh ya oh ya oh ya hae oh ya oh ya hae oh ya yanira kang para prajurit urip pira kang marsudi wang mrebete pakartine aja seneng malukon ngluhurake badan pribadi oh ya oh ya hae oh ya hae oh ya oh ya Sapa wonge ora tresno rino tetnang jroning ati
sinawang tansah ngalila ingsun tansah nandhang bronto lengganana bronto mami lan tansah angotiwa
ana kidung rumeksa ing wengi teko ayu luput ing lara luput bilahi kabeh jin setan datan purun paneluhan Ya, inilah. dan ono wani Dalam kisah niwah Perangnya gawe Allah Haryo Penangsang gunane wong dan Raden Sutawijaya, luput. yang mana pada waktu itu zaman dahulu kala temahan tirta ada kerajaan maling Di Pangpanolan dengan Demak Bintoro, arah ing mami yang mana Haryo Penangsang duduk diperankan oleh ananda kita Heru dan Raden Sutawijaya. sakeh Ananda kita Iko. pansamya bali Jadi dalam seni tradisional, seni jadilan Ridho Budaya itu mengisahkan welas asih gugurnya pandulu Haryo Penangsang dan pertempuran yang sangat hebat dan nggak bisa dihindari lagi. Jadi antara Haryo Penangsang dan Raden Sutawijaya, itulah kisah daripada seni jadilan klasik Ridho Budaya yang saat ini mari kita sama-sama saksikan sampai dengan songing paripurna sak mangke. wane wong lemah miring Beda meneh nyuwun pangapunten dumateng para pilekah sedaya penonton saupami mangke terganggu angganipun jalanipun paguyuban seni jadilan Ridho Budaya menika mementasaken giaran sak menika. Sun menika ingkang saged kula paparaken, monggo kita sarengan sami nikmati lan mresani nggih menika seni lan Ridho Budaya.
nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira mbok ira mbok ira kembange apa Kembang turi nandur neng gunung Merapi ning dhuwur Merapi turi putih nandur neng Kebon Agung turi putih dinandur neng Kebon Agung Kebon Agung Hey! Hey! Mbok ira mbok ira kembang waru aku seneng kembange waru kembang waru aku seneng kembange waru ayo kanca kita bersatu anggo nonton krida budaya mbok ira kembange apa Kembang kencur tinandur neng pinggir sumur kembang kencur tinandur neng pinggir sumur hatiku hancur jadi lebur pikir ke awake acur mbok ira kembange apa kembang melati tinandur ning Gunung Merapi kembang melati tinandur ning Gunung Merapi hatiku hancur mergo iki bojone sing ngati-ati mbok ira kembange apa kembang baru dinandur ning pinggir teku aja leren dipon dengkung itu neka ditong mbok ira kembange apa kembang gede dinandur ning pinggir kali aja leren sing ati-ati mergone atiku jadi kembange apa kembang menur tinandur neng pinggir sumur hatiku yo hancur mergone
kae nyimpen ati nganti besok ora bakal lali pupuk kae kabeh crita nganti bengi nganti kakak trino tatan sajroning ati tatan luntur saya marati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk kasmara upama sliramu sekar mati aku komane dapsari upama sliramu margi pamane aku kang bakal kliwati sinasan lintange luku ono ada bedane ati langsaku mantel ning netra nirasa rasa ning liya negara sak jagat raya kalengono ukir lan samudra ora ilang memanise aduh hati-hati salawase nalika nira ing dalu atiku lam-lamun sira wong ayu nganti mati ora bakal lali bakae lintange metu Yo, hais, hen, ayo, alon-alon ayo, yo, jago mundi, yo, pentol tembemin diki, jagonin diki, yo, alon-alon yo, hais, yo, yes, tukang kendange ngerjani pengarepe, ora apa-apa, ayo, hais, hais, iya, hoi, hais, hais, ya, hais, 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 ya, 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 ho,
jagoku sing siji urung turu wis sedina sewengi. Hais yo. Hais. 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 Oh ya. Oh ya. Hae. Oh ya. Ha Oh ya. ha ha ya. ha ha ya. ha
apa-apa. Pokoknya nyerep ora apa-apa. Pentul tembem ganti numpak jaran ora apa-apa. Yo. Sing penting ulang tahun BBM Meriah. Sun lali para saya brontok katon wae sak solae gembilikum wohing tawang ketebukan jiwaning wang jenang kamping rejo kayu kalenjet nguleki niko Alon. Yo. Yo, ho, ha, ho, ha, ho, ha, ho, ha, ho, ha, ho, ho, ya. Ho, ha, ho, ha, ho, ha, ho, ha, ho, hati-hati yuk. Haya. Iya, hati-hati masuk. Iya. Lon. Ya. Hoya. Haya. Haya terus. Ya. Dilanjut. Kumiter pada ing pinggir tomono lumatono kanggo sepo mengko sore
gedhe remulane Sur ya surah surah yo yeah Yo ho ha Yo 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 yeah Yo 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 Ho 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 Alon alon Yo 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 kegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa amung ati pawi tane luput pisan kena pisan yo yo yen gampang luwe Aisyah gampang yen angel angel ka tan kena tinungkas arato yo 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 ha ha yeah Yo, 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 yo. Yo, ya. Hati-hati, yo. Ya. Ayo. Ya. Oh, ya. Ya. Hey, oh. Hey, oh. Hey, oh. Hey, oh. Ha, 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 oh. Ho, ah. Ha, oh. Ho, ya. Ha, yo. Ho, ya. Ho, ya. Ho, ya. Ho, ya. Ya, ya, ya. Ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ya, oh, ya, oh, ya, oh, ya, oh, ya, yo, ya, yo, ya, ya, yo. Hey-ya. Lo, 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 ya. yo Hiya. yo Hey,
sekonyong-konyong koder karo kowe tayo sing bakul lemper lempermu panten super rasa tur anti laler yen rapat sedina ning kirang liar cintaku sekonyong-konyong koder paribasan durung tembok wani panjer modal bensin seliter motorku tak setater tak ampiri ayo tajam muter-muter tuasaku dandan bridit rambutku lengane pomit malah kowe lunga plencing ora pamit mit biar tamu lawak ngisor ngepir sing dhuwur krasa penak rusak jaba jero yen tak pikir jebule kok kaya ngono kembang jambu gogrok dipangan uler cintaku sekonyong-konyong koder ular keket mlakune klokat-kloket aja bang bayi jebul aku kena pelet aku bingung milih endi bocah loro sarwa dipeni siji Yadi siji Mbak Yu kabeh ayu kabeh bingung atiku yen sinawang tansah nyenengake mestine ana bedane yen kon milih aku milih adine
rewe sumilir ta ijo royo tak senggo penganten anyar jangan peneno blimbing kowe lonyo peneno kanggo baso Dodo tira kumbintir bedhae tingkir nono matono Gusti pamangka sore mumpung padang enggulane mumpung jembar kala